Wilujeng dalu Biung, Nggih, Mbak nggih. Yulimbo, Pak Bu. Purba. Iya, Bu. Nggih. Panjenengan ki saya rene kok tansaya tambah ganteng. Oh iya sak polit to ya. Kula anggere nonton panjenengan ki kelingan drakor. Oh. Kados artis Korea sing anu jenenge Gosu nika. Oh, tak kira drakor ki Dracula. Korban opo? Drama Korea. Oh, drama menika. Korea nggih. Saya mriki tansaya ganteng. Wah, luar biasa. Kan orang itu bisa perawatan muka. Panjenengan nggih perawatan. Facial. Oh, panjenengan juga facial peeling. Terus itu pakai masker, terus Nail. pakai nail, coba nonton. Oh iya ya, lentik ya. Lentik juga. Iya. Jan kaya apa kuwi? Manicure pedicure. Iya. Pakai lading pawon. Pakai lading pawon. Graji. Oh, pakai graji. Ya, Graji. sementing bisa itu untuk mengikis kok. Iya. Luar biasa Mbak Eka uget-uget. Pangestunipun saged ndereke panjenengan, Byung. Nih ya anu lho aja kaget. Wong aku dhewe ya kaget. Aku ora ngerti nek anak awakmu kok, Wo. Wong nggih kula nembe dipun kabari kalih panjenenganipun KRAT Hadinagara Beguk menika. Begok nggih Pak Begok. Oh, Pak Begok. Nggih mengke nderekke Pak Purba ngaten. Wah, terus bareng krungu ketemu Om Purba nu piye atimu? Nggih seneng. Nah, ya sama, saya juga suka. Oh, biasane nggih mung nonton teng YouTube. Kalih teng kampus ngeten nika panjenengan pyaine kok ya gedhe dhuwur bagus. Iya. Jane karepmu, ya mbiyen cita-citamu. Nggih. Kuwi senengmu ki upama duwe bojo ki apa wong sing tipe kaya aku ngono. Nggih, jane nggih kados panjenengan ngeten niku. Iya, aku ya Nek jenengan pripun? aku tipene iki sing kaya awakmu kuwi manise. Kula niki manis ta? Iya, ning nggon anu rada Layak to kok. sing manise kaya awakmu wajahe ya semuanya kaya awakmu pekulitane, Ngaten. eseme. Ning rada dijujut. Oh, alah arep ngomong aku ndek ngono kok ya dadak rodok didudut barang. Ngene awak ya gur iki malah penak ngeten iki kok ora resiko kok. Iya. Mau ki sing lagi viral ki anu odol kuwi overload. Over dimension kuwi. Aku awakku ngene lak ringkes to. Misal ora ngene iki ora ngebak-ngebak inggon. Ngene panggonanku kene aku ora ning kene ra kenek ya ning arep sinden ya wis kenek. Leboke ransel. Bisa lebokke ransel. Penak ya, tujuan pomo mbiyen sampean ki melu grupku ngono tenan kok. Pripun? Oh, melu gerobakku, melu montorku. Ora usah tak sediani pelungguan khusus. Terus adain apa? Nggo dhuwur mobil ki lak tak kei angsang sithik ngono. Takon dhuwur. Dikekne nggon angin-angin. Iya, dhuwur. Dikekne sunroof. Lah kok nek mlebat? Ya ditutupi kain. Masane ditutupi kaya apa pewangi ruangan. Tidak ditutupi. Iso pewangi. Mbak Eka. Dalem. Nah, kabare sae to nggih. Pangestunipun. Nek iki larise ya percaya aku. Ya wong ini wis dadi entertainer ngono ki wis. Laris nggih nembe nderekke panjenengan nggih nembe ping pinten to? Nggih ping kalih niki nggih, Byung. Lah melu ning ndi? Lah jenengan nggih panjenengan nggih dosen dalang kondang kok mboten mayang to napa panjenengan iki? Lho, lambene iki lho nek muni kok rada tengek ngono. Lah kok melu ning endi yo nggih melu nyak mayang napa nderekke nyinden ngaten to? Lah wong ora mayang kok ya omonge. Kok mayang teng pundi iki lho? Apa ora sengkring ngono kuwi? Mboten mayang to panjenengan? Mboten, dereng. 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 Nggih, mengke nek pun pas enten kula dikoling nggih. Ya tak koling. Nggih. Jan Eka uget-uget. Nggih. Bisa weruh-weruh kok dadi entertainer sejati ngono iki suarane apik, apa-apane apik, cucut, cak-cak dan sebagainya. Ya. Kapan wis omah-omah urung? Pangestunipun nggih menika dereng. Oh, urung. Kok ngenteni aku? Lah ngenteni jenengan niku maksudnya pripun? Ya ngenteni aku gelem mayang ning omahmu ngono. Oh ngaten. Iya. Tak kira piye apa dikira aku moh lho. Wah. Apa dikira aku ya gelem kali bapake dhewe mosok iso ngaten. Engko nek najis muga ladoh. Ngawur najis. Kaya kena apa Eka ketuket iki ngaturake panuwun dumateng Pak Wandi nggih. Nggih Bapak Suwandi kalian Ibu Pining menika
mala kramakaken napa menika? Putra-putrinipun. Putra-putrinipun Mbak Tri Winarsi karo Mas Taufik Arianto. Sarjana keperawatan nurse kalih Mas Taufik Andrianto. Sarjana kesehatan masyarakat. Inggih. Padha-padha sehate. Padha-padha sehate. Lagi aku yo njaluk melu sowan mbok menawa aku iso tambah dhuwur piye carane ngono. Kok terus dikai saran kon ngombe obat tinggi ngono. Wah, jan obat tinggi endrim. Kuwi nek sing tawa jaman aku cilik biyen. Nek obat tinggi nek pamane panjenengan iku ben saya ndang dhuwur ngeten dipripunke to, Biyung? Nek biyen nek sing dodol obat tumo, obat tinggi, terus batu rek. Kuwi sing dodol ki dadi siji, dipikul ngono, le tawa saka kadoan. Batu tumo, obat tinggi, batu rek. Batu rek, lha kok kan batu rek rada pripun batu mo, bat tinggi terus batu rek. Batu rek ngeten nggih. Iya nek saka ado kan ya ora krungu nek batu rek ora krungu. Oh ngeten. Ya. Tak jajal. Iya. Sing batu rek. Kandakno Eka Kebumen. Oh Mbak Eka saiki wis ora ning nggon batu rek, saiki wis nganu obate plikita jare kok kono. Oh, iya. Panganan kuwi. Nggih. Apa plikipu kuwi panganan. Apa ya? Lho, takono Mbak Uul kuwi. Trenggalek kuwi ana makanan khas. Makanan khas napa? Namanya plikipu. Plikipu niku bentuke pripun? Takono kuwi. Enten to Mbak Uul? Dawa kaya rambak gedhe ngono terus diwur-wuri wijen. Gilik. Oh, Gilik dawa. bentuke dawa gilik ireng apa ora? Oh, jerone ireng. Jerone ireng ning ditutupi wijen dadi putih. Biasanya aku nek ning nggon pasar malam kae wis nak aku tuku kae njobone abang rupane jero putih iki. Wah, njobone abang jero putih. Heeh, ya padha kaya niki dawa gilik tapi jenenge anu hodok kok tapi kok. Wah. Dikai mayones niku le. Hodok ki wak asu ya. Mboten niku sing jerone anu sosis niku lho. Lah nganggo dok tak kira asu. Mboten. Kayak kados kebab ngenten nika. Ya. Nggih. Wah, Mbak Eka. Iki anu sebelum Anda nyanyi atau nyanyi satu dulu. Nggih. Mengko bubar nyanyi utawa bar nembang apa bawa apa langgam apa napa. Nggih. Pak Wandi tindak minggah. Ngoten ta. Lah Nggih. saiki sik pethuk dhisik nganggo bawa sik. Ayo. Bawanipun mbok menawi panyuwunan saking Pak Wandi menapa Biyung? Ora urung nyuwun, urung mundhut. Urung mundhut. Ngersake bawa napa Pak Wandi? Oh, nganu jempol mawon. Nggih, nggih. Derek, nggih. Wah, matur nuwun karo pendane Pak mantan Lurah Jenar. Oh, kanjenge. Kanjenge. Karo panjenengane Mas Pinjal, Mas Hartono, Mas Nggih. Pak Dalang kuwi sing daleme malas. Pak Parjo. Pak Parjo. Pak Parjo. Wah, dalang jare ngakune nek ning nggonku kuwi dalang buta huruf. Nek pas ora mayang ora ngerti apa-apa nek wis ngarep ndebok niku nek mayang wah. Kuwi Pak Parjo, heeh. Wah, matur sembah nuwun Mbah Parjo. Ya. Oh, wonten panyuwunan panggondaning katresnan. Wah, panggodaning katresnan. Nggih. Ya. Panjenengan Pak Wandi badhe bawa, Pak? Oh nggih, jenenganipun badhe bawa piyambak. Oh, sakniki ninggae. Nggih, sakpunika. Ya. Duduk. Noni nonano. Oe oh. Hae he oe. Oh oh oh. Kersa minggah tenan. Nggih, menika Pak Wandi. Nggih, keng kagungan hajat. Nggih. Pak, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Terus pundi anggenipun miwaha putra sukses? Alhamdulillah. Nggih, wah tamune Mbak Yumili nggih, Pak nggih. Nyuwun pangapunten saderengipun Mbak Limbo. Nggih, terus pundi? Mbok bilih ing mangkene mboten dadosaken remen saderengipun kula nyuwun pangapunten. Sami-sami.
Pun nderek Bawa. dengan mawon bawane menapa Pelok Pak 6 Wandi? nggih. Oh nggih, pelok 6. Kados sing ngerti-ngerti omong. Oh mboten napa. Bawa niku mboten sah mundhut pangapura mbok apik mbok elek, Pak. Sing penting siapapun itu berani naik panggung itu adalah sebuah resiko. Resikone apa? Nek cara nggonku kono nyawer. Cara nggonku lho iki. Nek kene mbok nek kene. Nek ngen kula anu Pak Benten, ngen kula ya kuwi kompensasi. Pun mengke beres. Oh nggih. Kula duwe pelok pelem bandat lawe. Apa Napa niku? menika? Deloki gelem mengke ragate golek dhewe. Oh, lah kon golek dhewe. Wis ana tanda-tanda iki. Mboten napa pawon. Nggih, coba kaya napa suarane? Pak, nek ten mriku napa niki sing dijual napa to, Pak? Kok iso sukses? Kula nyapu ya, Pak. Nyapu. Nggih. Walah muter ngandel. Estu. Ketoke niku. Nggih lare-lare niku ndamel didamelne mak niku mie ayam bakso ngoten. Oh, mie ayam bakso. Niku nami kampung mriki kula beto mriko. Dadi mie ayam bakso sida dadi 1, kalih mie ayam bakso sida dadi 2. Oh, jenenge desa digawa. Nggih, Lho. nyuwun berkah teng mriki. Rungokno, Nggih, kowe nek kalih alhamdulillah. nyang Klaten ki nek buka mie ayam ki jenengno desamu. Ora Kula malah nek ning dinding nyebut desaku malah do di dikapake. sire uang malah kok. Lah kula saking Sragen to, Biyong. Sragen Sukodono kecamatane. Lah kelurahane Mbalarjo. Dusunku ki sing arep tak omongke rada mengo mingkem. Piye? Sapa? Dusunku ki jumbleng Jun. Aku ning dinding kon isin aku arep ngene iki. Lah ngkormu ning jumbleng ngono. Sindane kau betul-betul saka telek ngono. Isin aku. Desa kok umbelen. Jumbleng kok umbelen? Lah iya nek nggonku jumblek ku kebek ku. Oh, jumbleng ki ubek umbel. Jaluk. Apa, Pak? Biyen aku ra wis kandha. Wah, tepuk tangane iki. Apik Luar tenan iki. biasa wis wonten panjenengan nggih sae lho Pak Layak kok dados pengusaha bakso. Marang sira Lah mesti pelanggane seneng anggere ora. wong Manis, Pak. manis. Apik tenan, Pak. Mesti pelanggane teko disetelke gending-gending Jawa, tembang-tembang Jawa kok. Eling ngodroning bebrayan. Jan jebles asline, Pak. Kebak panggoda sayekti. Rupita kang ngrimpeti Doni masih rawang ayu Mbak aja salin Selaga lan maneh citra ing janji jebul tega gandeng marang priya liya Keplono. Apik tenan, Pak. Pak. Sampeyan kok seneng wayangmu pripun? pangapunten awit alit niku memang
remene ringgit. Oh, sok mrisani terus wit cilik. Mila nyuwun pamunten dasare niku napa? Gegeden hobi. Sepuntene jane nggih mboten ngertos niku pelok napa barang napa slendro. Ah, mboten mungkin. Nggih namung nerokne ngoten estu. Suarane apik banget kok ora mungkin ora ngerti. Jane lok tenan sendinge. Pun Pak Ling dodol bakso le nyapu leren. Sampeyan dadi penggirong. Wong niki nggih ajeng madhek MC bareng yen nggih saged ta, Pak? Nggih. Ampun MC. Engko Pak Bego karep piye nek panjenengan MC? Sae. Nggih. Oh niki Panjenengan Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan tanpa pangklong tanpa apa petang dedak kang rinata apa pancene wis beda dek biyen apa saiki neng apa sliramu saling sogo dek biyen tresno saiki dak siya Satemaan kaya wong kelangan beto delak-delak wakasane Nah, napa to? Ketinggal to asline? Mboten kok. Disiki keri. Loh, Mboten Pak. ketinggal. Nek kroso berarti Anda itu tahu. Nek ora ngerti ki biasane ki nyumbang boke bandang wae kok, Pak. Mbah kuwi bareng apa ora ki butuhe bandang. Nek nyumbang kroso iki berarti panjenengan saged. Saged. Nggih saged nanggap, saged bayari, saged nembang dhewe sak pole wong. Ya niki sing lenggah teng mriku niku. Sinden riyen. Heeh, puto mblok. Lajeng nggih, Biong. Non. Lanjut. Ayu. Lanjut. Oh, tak kira bukuke ayu. Yo ayu wedok. Biyen. Oh, biyen. Biyen. Biyen nggih nganu kalih jenengan. Hah? Biyen nggih kalih jenengan. Oh, dapure kuwi. Mayang maksudnya panjenengan nggih Oh, sinten? mayang iya. Nggih. Lha kuwi sindene Mbah Narding Rangging. Sinten to niku? Wis ra mudeng kowe. Udu barakamu. Yo. Tak suwun marang sliramu. Aja lali janji katresnanku. Tresnaku kang satu tetap tulus ngrenggani jiwaku. Yo kek mes yo kek yo. Oh, oh. Monggo Pak Wali. Yen turare kondo jroning bebrayan kabah ing panggoda bebasan wanci pangkong tanpa apa-apa dedek kari napa Apa pancene wis beda dek biyen apa
nggih sok sering nembang ngeten, Pak. Ibu nggih sering nembang. Mboten saged. Mboten. Oh, biasane meneh hae ngono lho, Pak. Ngono biasane, Kak. Kowe iki kok ya genah-genah gitu, Kak. Lah apa jenenge pasangan Masa ke jam 2 tengah wengi kok kon wong loro kon hae. Entene nggih kantun gedhek kalih mantuk. Ngeten. Ngono kok wong tuwa kok tengah wengi kon hae. Aku yo gur tekok pengalamane piye. Ah, talu rini kuwi takonono, kuwi tengah wengi no karo ngendi. Woi. Penak tenan ngono. Ora. Nek puji atur iki gur ngono. Piye, Bu? Sukses. Kayak misi 2. Ben. Monggo, Pak. Tak suwun marang sliramu. Bojo lali janji katresnanku. Aku kang satu tetap tulus nyergani siramu. Ayo ae. Matur sembah nuwun kirang langkung nyuwun pangapunten. Nggih, mong niku, Pak. Nggih, mengke pancingan sekedhik mawon. Meleh. Nika mengke tak celone bose. Wonten sinten melih Sinten. Niki pangapunten karena dipun tenggani kanjeng-kanjeng mbok bilih mangke pun katuran. Wonten Nggih, Kanjeng sedaya. Suparno ugi. Nggih. Monggo. Keluarga mriki kathah ingkang pandemen seni. Nggih. Mbok bilih mangke katuran setunggal mboko sawiji mbok bilih wonten wedal. Makaten kewala Mbak Limbo. Nggih, Yang ngaten. gantosan rencang. Ngaten, Nggih, matur suwun. Nggih, matur nuwun Pak Wandi. Aduh. Nggih. Eh. Pun alah. Loh. Dadak raga-raga sak barang. Pak, niku wae kula mung matur nek darah nggen kula lho, Pak. Mboten ngoten niku carane. Wah, ngeten iki nek kula nggih dadi mboten penak to, Pak. Dikira njalukke kanca-kancaku. Kula namung crita nek darah nggen kula ngoten. Ewadene mriki langkung kathah, langkung sae, Pak. Mboten napa-napa. Oh, sampun. Nggih. Nek cara nggen kula dalan niku nggih lho, Pak. Tapi menawi dalane pekewo mboten sias mboten napa-napa. Ah, lambene napa kuwi? Jare mboten nganu ndarai nembungne. Wis gak sah. Goleke pangan kok malah. Matur nuwun lho Pak Purba. Sip. Mosok ya kurang kok Pak dosen terus Pak dalang kondang ngono sik anu sawerane areng nggo apa? Listrik, ledeng, Mana ada urus? Kok iso? anu asisten rumah tangga, jumlahe pira kok 10. Ya wis ning kampus nggih pun ngasta. Pun ringgit ngono kok sik dadak. Kowe iki ngerti sistem pegawai negeri urung, Mbak? Sik motong Get, saweran. kowe iki ngerti pegawai negeri urung? Pripun ta? Pegawai negeri blonjo ngono to karmu to? Nggih. Lho. Pun enten blonjo terus tunjangane pun pinten melih. Terus isih- blonjo ki wis dienggo utang koperasi. Nggih. Heeh. Wis dipotong, kadang-kadang blonjone iki men. Kuwi lumrah ngono kuwi. Mula kudu golek ceperan ning njaba kuwi ngene-ngene iki. Lah nggih lah mayange dalang kondang mboten mati nek pane Pak Purba nggih mboten 250 punjul to. Kowe kondang kalau payu pilih ndi kowe? Pilih nggih loro-lorone to nek Oh, saged. pinter. Ya kondang ya payu ngono. Ngaten. ta. Deket-deket. Sik tak jodokke sapa? Sinten? Mbak Uul sik no, Mbak Uul Mbak sik. Uul, Ben nggih. ora ya. Ya ket ya. Mbak Ul kepareng lenggah, monggo. Yo. Ul. Nek kowe lungguh kok kuwi kok. Mbak Ul mboten jumeneng. Wong ora duwe sikil. Ora duwe sikil. Ora duwe sikil. Wong meja duwe sikil kok. Mosok wong ayu ora duwe sikil. Nggih. Cek. Nek awakmu ki kaya wong duwe sikil kok. Gek. Kok kaya wong duwe sikil rasane kene iki kena gramah. Kaya wong duwe sikil. Ana lho jenenge uget-uget iki ora duwe sikil kok. Napa meneh duwe sikil ya klabang. Lah iya kaya wong duwe sikil separuh. Kok iso separuh? Sorry. Ora aku nek body swimming ngono kuwi. Swimming Body pool. swimming saiki wis ning undang-undang. Apa? Body swimming iki body renang ya. Body shaming enggak boleh body shaming. Swimming pool. Rumasane apa ganteng-ganteng kok dhewe ngono. Rumasane iki pancak aku rene macak sinden wis tak embo-embo kaya Mbak Uul rumasane apa? Embo-embo kaya Rumasane Mbak apa? Uul. Dadi dalang gelungan kok ngene rumasane wis tak embo Mbak Uul rumasane apa terus aku bawa ya.
Kentekan abab kowe. Lah nek omong ngono ki tak tekne ae ben. Semaksek dhewe Mbak Uul. Nggih, wonten dawuh. Kowe seneng apa nek Uul? Senengamu apa? Favoritmu apa? Get. Nek sing nyuwara Uul. Ngenteni. Aku ngenteni Kak. Oh, nek kuwi Pujiaton. Iki ora ngerti sejarah iki. Lah wong seksine ya enek lho seksine. Seksine jeneng kono lho kok. Mau Bu Pujiaton lagune ngenteni. Ora usah dinteni teko saiki ora teko-teko no. Ya wis, aja engko Pujiaton kuwi. Nek metu kuwi Pujiaton. Saiki Pun Ul. derek mawon Mbak Uul. Ya Ul. Nggih. Dihadirkan khusus untuk malam hari ini dan siang tadi. Dia adalah Uul. Kula dadi aneh wonten nggih rasane. Dalange Pak Purba, kula nderek nyinden ning kok ora melu Pak Purba. Nah ya ngono kuwi jenenge ditilapne ya Mbak ya. Lah iya. Apa mau lho Mbak wis saweran mau sik melu ngurus. Saiki sindene rombongan ora dijak. Ngono iki kurang apa? Aku dhewe iki ya aneh. Wong aku ki ngrumangsani mayang kok. Rumahsaku aku dalang purba asmara kok. Ana uget-ugete. Ora kaya anu bendaraku. Ya ora mergo aneh-aneh, iki padha ketemune ya apik ngono ae lah. Nggih, jebule Bapak Suwandi menika asring nyimak YouTube panjenengan, Pak. Oh, Pak Wandi niku. Dados apal sinden-sindene Pak Purba Ya ampun, mula kok terus dirawuhi rene to. Mboten klentu, mboten klentu. Benjang malih menawi nimbali kula nggih ngaten piyambak-piyambak mawon, Pak. Supados hitunganipun cetha. Cetha apa kuwi padune ya ben ra apa? ben ra mbagahi rombongane dhewe kok. Oh, nek perlu sok mben pengendang barang iki kudu di WA dhewe. Kula aturi ngendang wonten mantingan. Pak Joko Petruk. Lah sinten dalangipun kirangan? Ngejope piyambak-piyambak ke budale bareng. Aku biyen tahu kok ngono kuwi kok. Aku mara dalang tok bareng tekan nggon ki. Lho. Lho tempunge. Ya, lho. Nah iya. Kabeh kok petuk kancane dhewe. Ya. Ya Ul. Napa menika? Wis sak karepmu wis. Langgam kemawon nggih. Nggih. Oh, lho, didhawuhi bawa ki lho saka kono. Oh, bawa. Nah, iki di live streaming lho, Ul. Oh nggih, channelipun? Mbah aku ora ro. Jenenge mau apa? HVS. HVS. HVS nggih, HVS Sragen. Tunggale polio barang kuwi to. Iki HVS nganu kertas dikira. Kertas leces. Yo. Nggih. Ciri khas kula menika kathah ingkang sami apal langgam napa? Bawa kinanti Semarangan. Wah. Nggih. Wes nek ngono wiwit iki engko tak dengung-dengungke sesuk no Mayangkara kinanti Semarangan untuk Mbak Uul. Nggih, sami nyuwun notasi ngaten biasanipun. Nggih. Uget-uget iki ngopo ta aku muni ngono kowe kok noleh iki ngopo? Sinten? Lah aku duwe gulu dikira. Sinden ra duwe gulu. Ya. Kumanyar cah ya sumunu Diundawake umur iki ya. Tranyo kang samya hamulat
Wah, elok tenan. Iya. Menika ugi kula kintunaken dumateng penyanipun Mbak Dr. Keci Emerson ingkang wonten ing Michigan, Amerika. Wah iki tumut mriksani. Nggih, ugi katur dumateng penyanipun Bapak Sunanto PJN lan ugi katur penyanipun Pak Harto Jombang. Monggo Pak, menika sumantenipun Mbak Uul. Monggo. Ugi kentun kagem Pak Saidi nggih, Byung. Pak Saidi sapa? Pak Saidi wonten ing Arab. Temen lho. Nggih, Arab Saidi. Wong ora sekolah ki ngono kuwi. Enten apa ta? Sing Arab Samidi sing bener ki. Saidi. Samidi apa Sang? Saidi. Oh, sing bener kayak Saudi karo sing bener. Saidi jenenge Saidi tapi manggone ning Arab kok. Oh iya, yes karmu. Wong musuh wong ora sekolahan ki ndelalah. Bengi apa kon sekolah? Lah nek urung lulus ya bengi bareng sekolah no. Ora enek sekolah bengi. Sekolahmu kerawitan to? Bengi ka lho nang jurusan kerawitan. Bengi. Kae ora sekolah ke gur ngebon. Oh, ngebon nganggo guru apa ora pembimbing? Mboten. Oh, lho sing malih mbakmu ya. Oh. Oh, aja meden-medeni wis ae, Ul. Cakep cukup reh budaya dasar kafruwe mumpuni Masa bawa kaya ngene arep diteruske nek no nano nino. Walah lah kendange kok ora dijomplangke. Oh wis enek. Wis enek. Ning ben Uul ben langgap sik sedelo, ben marem. Ayo Ul, teruske. Ayo Ul. Nadyan lagi katemben aku ketemu Nimas wis pulih kembang kang ngilang kapanggi Nadyan akeh kembang kang arum gandane Nimas ora ana tak anggap jadi mustika mamanekku ya mongko mewah kuning kembang jroning taman sari Genderane entuk, bonangane entuk. Wis piye yo? Biar ngetut ke dalam kondang. Top. Sepuh-sepuh wis balane do renek. Aja meden-medeni. Yo. Nora wangi marga kalah lan wong kuning Nimas terasa zaman
Mbak Eka uget-uget, ayo. Nggih. Uul ki piye iki nek cara wong sekolah bijine pira iki? Excellent. Wah. Piye kuwi nek ngono kuwi? A. A. A+. Oh, A+ ya. Swantene napa milangoni lungit. Napa nggih to? Heeh. Nek uget-uget kuwi bijine ki sak ndure A ki apa ya? Sak ndure A ki apa ya? Z. Men. Kok iso men? Iya. Wes rasa biji-biji kancane. Iki mung gocek ora apa-apa. Ki nek daerah kene iki kudu metu Eka uget-uget, Rini. Mbak iki engko sing tak tumplak bareng sik ya. Iki. Nggih. Mumpung ngene ya. Nina. Iya. Iki ciri khase. Yo. Ciri as. Sinten sing nembang ninggal kates kan Biong? Tak anu kor wae. Kur mawon. Kerambah. Oh nggih. Ya. Akale. Enek jaipong teko teh. Oh kuwi. Menika mboten rombongan to, Biong? Niku putrane sing ngendang. Ya top kuwi malah ngungkuli bapake nyeleweng anu apa kuwi? Pintere. Taruna ngungkulana bapa ngeten niku to? Pintere kuwi ngungkuli. Pintere ngungkuli pake. Nggih. Piye kuwi kok omong kok ya mbok sing ora saru ngono lho. Taruna ngungkuli. Lha kok uteke ngungkuli pake piye kuwi? Taruna ngungkuli bapa. Mau uteke ngono lho. Mboten uteke apa sapa sing diutek? Ora duwe to. Wah, akale. Iki lak kendang Jawa to kuwi. Dingonokke. Berarti iki pancen cah kreatif. Nah, dudu kendang jaipong dingonokke. Berarti dudu jaipong niki jaimin. Ning apik kok apik. Saya ngenek samboyan gluntok tak tutu. Pinan nggih nggarap samboyo barang to? Ora. Mas aku pinan ki kreatif lho. Aku ki iso nggarap sinden-sinden kok. Kaya Pak Purba Asmara sing dipurba babakan nggon asmarane. Dadi anggere apa wis tak garap kok gak sing urung kur kowe. Awakmu urung. Kula nek digarap dadi apa? Oh, panjang. Urusane panjang. Nggih mengke tak sowan nggih. Iya. Kersane ben digarap Pak Purba. Iya, ada. Harus 4 mata dulu itu. 4 mata, lalu turun ke Catur Netra. Oh, Catur Netra. Lagune Pak Narto lho, Catur Netra. Catur Netra. Gur Catur Netra tok. Catur baru ki ngopo? Ya, terserah pada pendidik. Aku dadi murid ya wis manut ae. Kurang piye ta? Ayo. Lanjut. Aja lali laliku. Elok to, tangane. Diomongi kok kuwi cek cilik kok ngono. Kuwi cek cilik to. Kuwi cek. Apa ya bar TK wae. Ladrang Gending Janitra. Jenenge. Monggo pepunden kula benanipun Kanjenge Parno. Monggo paring sesuluh. Monggo Kanjeng Suparno, Pak Lurah Sepuh katuran tindak wonten ing panggung. Ibu paring pangandikan menapa tetembangan. Monggo tindak mriki. Monggo.
mbok yo rada diringi ngono to ya ora. Duduk keduduk gentak kok ketep. Ndang ngadeg to, Nduk? Oh nggih, nggih. Ndang ngadeg ayo. Kula nggih jane pun sami kali jenengan kok pun ngadeg kok. Ya Allah. Napa panjenengan tok sing iso ngadeg? Cah cilik kok ngeyeli ra jamak. Lah wong panjenengan ya iso ngadeg, aku ya menungso ya iso ngadeg. Apa kok ya ngadeg wong aku ya ora krasa. Loh, panjenengan lenggah ngenten niku jane nggih ngadeg to? Ndek mben, ndek rung kena gula mbiyen ya. Kok iso hubungane kok karo gula. Nggih. Kula janipun mboten saged busane. Wah, bener Pun upah. nate ketemu kalih wong ayu niki kita pundi Nduk riyen? Waduh sing pundi nggih? Wonten anu niku perbatasan Oh. Sragen Jawa Sumber Timur. Lawang. Oh, leres kok. Kula asring panggih niki. Teng pundi? Teng gunung nika lho. Gunung Kemukus. Kudu sijine. Oh, Pak Purbo kok teko Gunung Kemukus barang nyapo aku rone ra apal dalane lho. Aku ki sangiran orang Gunung Kemukus. Lho mau gunung sangiran ya sangiran beda aja, yang langsung aja dong. Yang aku. Nggih, pangapunten jane sinau kula menika kawruh basa. Nenek ngenge tembang niku ya mrica kecut ya, Dik ya. Nggih, Bapak. Selindro Songo. Sastrane mesti apik iki. Hah? Pakarnya kok kanjenge Nggih, iki. mboten. Rikala kula purna pasinaon wonten Mercukunda, niki ya Allah elik ngoten niku. Lho, sepriki dereng sae. Lah iya. Wong riyen nggih klawu nggih. Lah ya klawu. Sakniki jeblok kok. Ya Allah. Lho, ndek ben rumah kula ki enten wulune kok. Mosok ya aku enek ulune kaya Anoman. Buat mempelai. Enek ulune tapi gak ning kene. Oh iya. Tak sembunyikan. Nduk. Buat mempelai berdua. Nggih. Kinanti tali tresno. Oh nggih. Nggih. Kanjenge. Wah, kinanti tali tresno Nggih. kok. Nggih. Niku napa sing biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran ngoten. Oh ngawur. Madiun Ngawi nika. Iya. Tali tresno jroning kidung. Suwantene. Kidung tresno engki nanti terus ke wong ayu. Cakepanipun dereng panjenengan paringke kula. Oh iya. Kinanti rasa asmara. Nah, bar iki engko tak delok streaming tak apalke, sesuk lali. Asmara keketi nali tali tresno jampi kapang Iki tibane tali kotang iki. kepanggih sira wong manis. Top. Iya ta? Amun rampung Iki menika. jenenge jroning tembang ana tembung kang kudu ditimbang ya iki mau. Tali tresno. Garap Sragen. Manut mriki nggih. Nggih. Tali tresno jroning rasa wis angiket keket kadya raket tumanem jro sanubari
wong manis sira tak tresnani Satina kaya sewindu kangen rasa kangen jroning kaku lalewa agawe bingung wong manis aku nandang uyung tali tresno tan metong manci anggonku memuji bisa lestari aja nganti pedhot akeh pepalang jadi gawe abot apa belum tahu mendengarkan Dek? Dereng menika. Ya Allah. Kowe kudu ngerti. Lagu kuno, kowe durung ono. Pak Purbo sudah pernah mendengarkan. Oh, wis. Wong beliau itu pakarnya bikin gending dan lagu. Kowe peseno nyuwun lagu apa bisa Pak Warno. Nggih. Wong cukup mlaku ngetan bali ngulon. Tresno tenan yo dadi gawe guyon. Padang bulan tengah wengi. Tresno tenan nganti tekan pati. Ya Dek ya. Sing yasa lagu piyangi pengpengan, penabuhe top pengendange iki lho. Urung ngerti apa-apa kok ya iso nyuwukke iki lho. Nggih. Luar biasa menika yasanipun sinten? Iya, jenenge otak-atik atuk wong budaya iki wah pangolahing budi. Nggih, beliau sendiri Get. Beliau sendiri. Panjenengan berarti nggih pun hafal nggih karya-karyanipun. Oh, sudah. Bu Cangik. Kalem Ingkang kagungan kersa menika kan ya tembungipun siswa pasinaon Pambiwara Jiwa Jawi Sukawati Kabupaten Sragen. top. Kula gadah siswa meniku niki pun dugi 48 babaran niki. Ya Niku saking Donggalar, Nggih. saking Tawangmangu, saking Purwodadi. Dadi nek Kowe niki ajeng daftare mboten sida kala mben. Wong kula nganu neruske sing pendidikan PAUD nggih nembe sesuk nembe lulus. Pangapunten nggih Bu Cangik, lepat nyuwun top. pangapunten nggih. Pangapunten ya Ndek. Luar biasa Tembange tenan. Tali Tresno. Lifelong education. Lifelong education. Meguru karo Pak Purbo. dadi sekolah terus. Aja kesusu rabi. Nggih. Wong rabi ki elek ya. Oh, kok elek pripun? Tuwek. Kok tuwek pripun to? Wong engko metu-metu wis tuwek. Wong rabi iki kuwi nek kancane jare do seneng enek kancane. Ngaten to Pak Purbo? Leres. Nek wong rabi do seneng to. Bener. Enek kancane. Iya seneng ya senep. Ya nek senenge nek senepe. Senenge siji, Nduk. Napa? Ya ruju mimbaini sulbi wa taraif. Yang Dadi artinya- wong lanang wong wedon seneng iki nek ngetokke sulbi cairan di dalam tulang-tulang rusuk nih. Nah. Iki lho. Iya ta? Oh, alah ya wis padha. Jumbleng mang. Cari cairan ning jero awak. Napa to? Cairan. Lah wong kancaku kene sing mlentung nggon kene ku dicudet cairane ra metu-metu kok. Niku cairan apa? Cairan dari dalam tubuh mriki. Itu Nggih. rahasia ilahi. Pangapunten ngaten. donga sae. Nggih, Mas. Matur Matur nuwun. nuwun. Wah, diwarai cairan karo bapake kok ora mbok. Mbok ya dilebokke ngati nggih dipelajari lagi. Ya wis engko karo praktek lah. Pak karo praktek karo laku jare ngelmu iku kelakone kanthi laku. Iya, pancen bocah iki njaluk dididik tenan iki. Nek pamane angel teori kan langsung praktek. Kula nek pengen pembelajaran dari seorang guru itu ya WA-mu lebokno WA-ku. WA-ku lebake WA-mu. Jenengan apa pun duwe WA biasane SMS HP tulalit Nokia kaya. Mangsane rumah Wah, saiki pun ganti Android. Biasane Pak Purbo rene gawane Nokia bandem kirik. Allah. Coba ndul kirik. Kalau iki yo nggawa lho. Wah, wis duwe WA Ini sakniki. kira yo iki uget-uget lho. Nomor 1 di sini.
Oh iya. Lah kuwi roke abang kok jenenge Pademo. Endi? Kuwi dhuwur dhewe kuwi. Ngisore uget-uget kuwi. Oh Kamto iki. Pademo. Oh Randimo. Randimo roke abang. Ditulisi mbahe. Kuwi gambare sendal jinjit kok anu Yanto Galon. Oh, Simon. Simon Sragen kene. Simon Darsono. Meneng ah. Ya, sinten ingkang kepareng badhe paring dawuh malih. Nek mboten ayo Mbak Rini ngadeg sik dhelok ayo. Ayo oke. Ya Rini, kowe aja wedi to nek Rini kok wedi nyopo lho. Mboten ngapa wedi. Rin. Saiki wis Aja wedi. Kuwi iki bolo dhewe kok. nek Yamene kuwi sing angslup ki wis lunga. Ning ku anggere nyekel mik teko meneh. Apa kerawuan kowe? Aduh, Rini. Iya. Ya, suwe ra temu ya men nyenengke ngono ben wengi ra apa-apa. Sian. Ya ngene iki lah. Nganggo celana panjang, nganggo jarik kok Sri Kandi ya. Lah iki apik biasane nek dong nyilake kene tulisane SMP Negeri 1 Patian kok. Sindian kondang kok. Ora ngetok-ngetokke Pak Purbo. Nggon mburi ditulisi bakso Malang. Enek to kamisol kok bakso Malang. Kowe iki mbok sindani ya jarian-jarian trainingmu lho. Kowe iki ireng apik biasane rupane ungu. Aku nek joget ben rada telingkas ngono mulo dikeki kathok jero kaya ngono kuwi. Ya, engko nek joget kan gak ketok ngono lho. Nggih. Heeh. Iya ya. Anggris joget cincing ngono kaya calon narang. Yo. Rini. Nggih, dalem. Ya, terus pundi sampean kok iso kaya bule dek mentir iki piye? Nggih. Biyen-biyen piye? Meguru yang Bu Mentir. Nggih. Oh, ngaten to. Nggih. Heeh, ya wo, apik. Alhamdulillah. Ben ana generasine ya. Nah. Nggih. Coba nyuwara sing kaya Bu Mentir ning sing wis sepuh iki. Nek mbiyen nom genape. Nah, sepuh. Ya. Lah napa lek Dek wau pun sepuh? Iki omongmu ki lho nirokno. Oh. Lah omongane ngemprok-emprok ngono to. Oh, nggih. Iya ngaten lho Pak Dalang. Oh, nggih Pak Dalang. Anu, lagune napa Pak Dalang? Jomplangan. Oh, jomplangan nggih. Nggih, saged. Kenal aku nek iki. Sing ning TPI kae. Adit, tolongin Dit kayak gitu. Kae Bang Jarwo. Lah ya kaya iki plak. Oh, Bang Jarwo. Mirip-mirip kowe. MNC. TPI iki biyen ya. Aku gak tau ndelok TV, saiki ndelok YouTube wae. Nggih, lagune napa nggih? Yo jomplangan sedilik sikno. Bukaan kok ayo. Nggih. Awas. Sak saged-sagede nggih. Sak terang kita enggak to. Nggih, mengke nggih kalian joget kados Mbah Mentir nika. Iya no. Ya aja sik to ya. Ugi terang Apik. gelang tak. Ning nggon wetenge iki lho, Mbak. Engko nek Ben apik isine radio sik. engko nek cairan metu piye? Ora apa-apa, tak adahi kok. Wit mau kok cairan. Lah nggih sing mari bapake wau kok. Yo. Cari balong randane kalapa. Ayo yo. Iya. Ya Mas, ya Mas. Ternyata isor suruh getar-getar kepengen weruh. Ayo yo. Ya Mas, ya Mas. Ngombe-ngombe Pak ya ngombe sik ya kena ya Pak ya. Ayo yo. Ada.
pun plek ngene iki. Aku wis. Alhamdulillah. Persis. Ya mung karek Pripun? karek kondange. Oh wis kondang kok iki. Alhamdulillah. Urung jogete urung enek no Mbak mau. Sik to. Karo Dimak kendu maju ngono kae lho. Ya yo karo jenengan. Aku ora iso. Heeh, aku yo isin nek jekane. Ngopo nek isin mung klamben kok. Aku yo isin nek ngono kok nek aku takut nek anak sing sesuatu sing keluar gitu loh. Oh lah keluar kok diadai lebokne nek. Gila. Omongane Ayo to. Ket mau kok rembukane wong banyu ae. Gumun aku. keluar kok dilebokke, lebokke piye nek keluar? Eman-eman kok. Parah saiki. Diombe apa piye? Iki apa? Aku yo ora mudeng ngomong apa. Omongane Lah, iya ngene iki genah wong wis mudeng. Heeh, iki genah mudeng iki. Ya. Tenan, sumpah. Ya iya. Walah ki nek angkat ngene iki abot teram to iki. Abot yo diwangi. Jangka uri masinggo saupama ya mau. Ngene iki nek diangkat cilik sik napa ora matuk piye? Boleh. Lah ngono sik. Ora. Cilik sik nggih Pak nggih. Ora. Butuh. Kae. Ayo yo. Penak yo Mas ya. Ora pati yo. Aduh. Mbok yo penak to yo. Ya nglegani penak. Ayo, dulang tak terang tak. Aku mau cakapane apa ya? Oh ya Allah Gusti. Wong Bu Menteri dhewe bingung nek takoni pathokane, wong pathokan napa wong sapi ora duwe kok pathokan. Lah yo. Yo. Betul, aku mau nyambut. Gawe. Ya Mas. Awas. Ya Mas. Ayo yo. Lale. Ayo ha. Ya Mas. Top. Nggih. Gue nek petuk rini iki seneng gue iki. Sampun nggih. Sampun. Yen kowe yo ngono ya Mbak, latihane piye kok iso suarane ngono piye Mbak? Latihane carane mengolah vokalmu kok bisa Tengah wengi metu ning latar Lah, pas leres niku. petengan, heeh. Nggih. Mangap marep munggah, Heeh. nguntal isi dondong. Nggih, alhamdulillah nggih. Jadinya seperti ini. Dadine koyo ngono kuwi. mau. Nyendal-nyendal. Oh iya kalau latihan Nggih, aku sok yo arep latihan aku sok. Ngono kuwi. Apik. Uget-uget Dalam- iki sing urung nembang awakmu. Nggih. Ayo, nembang. Nembang napa? Lho, kamu ki bintang lho. Nggih. Mbok menawi enten panyunan ngeten lho. Mboten dereng wonten. Dereng wonten. Ayo wis nembang sak. Apa ya? Awakmu sing ngapal karo karakternya penonton di sini. Nggih. Gelo. Nggih, gelo. Loh. Oh. Pelok 6 berarti. Wow. Neng ngendi nggonku goleki ngono kae? Nggih. Oh. Dibawani napa mboten? Awane no swara apik kok. Nggih. Kota-kota mungkin ketemu. Ya Allah. Slendro mawon nggih. Anu napa nika sinom grandel mawon. Grandel. Nggih. Memanismu kanggo jimat. Kura aturaken Mas Begok. Nggih. Iya. Wah. Monggo Mas. Agawe citeng gale Pancene lok tenan kok cah iki. Kowe mbiyen kok, wit mahasiswi mbiyen wis tak lirik kok cah iki kok. Bocah iki kok unik ngono, kok cilik tapi kok lucu.
Napa nggih wong Iya. kula kerawitan panjenengan pedalangan lho, Pak. Yo sik sok liwat nggonku to. Berarti untul-untul kuwi sapa ngeten? Enggak bocah kok unik, lucu, suaranya bagus. Kecil intil-intil saking ngantek gede. Hau. Untul-untul. Terus. Apa kang si nadya Tumrape nguget-uget iki nyawang panggung ora ngantek jeleh. Nggih mboten, napa mulih niki pemandangan baru, arang-arang jelekke dalang ganteng. Iki urang kok menggiring terus iki. Iya. Menung kula bicara fakta kok. Masya panjenengan ajeng menilai kula seperti apa? Oh, seksine yo karo ku yo, Dok. Pujiatun bareng iki wis ngakoni kok. Alah terus pede. Ngono kuwi lho kok isa. Ngakoni doling. Kok iso tekan poling bareng iki. Yo. Upama munduta rokmi Lho, Pak Wandi niki perlu digawa teng Kalimantan niku. Jak nyinden apa? Yo nyapu. Angge percontohan bakso beranak. Subrana. Bakso pentol kecil. Oh, bakso krucil. Menika ugi kerawuhan Mas Haji, ugi rawuh. Anak kula Haji ngundang. Nggih. Ibarat wong numpak perahu. Apik tenan. Takoni tenan nduk kowe. Luwes kewes tur ya cucut. Duwe semu, ya semu ki larang regane. Nek iki sok semu nek omong ki semu iki. Lumampah tanpa ngono kae. Iya semu kok. Sauni-unine semu. Iya. Semumpel mboten ta? Enggak, semu itu luwes. Luwes. Identik luwes. Makasih. Lumampah tanpa Suara apik, joget apik, kendangane apik. Pokoke tau dikendangi. Oh, wis ngeruh kendangane ruh. Bisa jogete kula apik panjenengan percaya niku. Nggih. Kula joget apik panjenengan percaya? Ngandel. Wong saka dedege kena didelok kok. Lencir kuning ngeten iki nggih. Ya, keadaannya seperti itulah. Saya enggak bilang Sing apa-apa. ngrungokne saking ketebian ben piye penasaran ngeten lho tak omongke lencir kuning ngono ben teko dhewe ning lokasi. Mula kowe nek ning panggung iki pesenno karo tukange panggung. Kok nambahi cur-curan munggah kira-kira semeter. Tapi sinden po candi. Sinden kok dikecor barang. Sen dipernis. Ben gilap. Yo. Ing madyaning jala nidi temah gonjing angge enjong ning pagu Yo, gelo. Gelo. G-G-L-O-L. Geli.
Matur nuwun ya Mbak uget-uget. Sami-sami nggih Pak Purba. Awakmu jar mulih nang iki. Derek dawuh Pak Begok menawi kan mantuk nggih mantuk, menawi tesih di kan teng mriki nggih teng mriki.